Jal aku pengen roh rene, aku tak nguyuh diluk ae. Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Lho, Kula dadi dalange. Dalang. Oke, nggih. Aku malah seneng. Ya, kaya apa? Ayo pergi. Dalang kon pergi ora. Kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ora iso dingenekne kaya aku. Saged. Carane nyekel jempol ae, Pak. Hah? Iki lah anek lengkae nang kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso-iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ayo, ngono kuwi. Oke, siap-siap. Dok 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 dok. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salidri. Bumi langit ganjang-ganjing, para bekang kang pratala. Aja nang mes nyaman sak penak-penakmu.
duwe pacar aku nanging saiki ratinya nanas kowe malah balik Terima kasih Pak Yoyo. Luar biasa. Ya, selamat pagi Pak Yoyo. Emang tenang. Iya, semangat Ngarepe Pak Yoyo. nembang ngarepe kayak hah ngono sih. Itu kan ciri khas saya. Semelangkul lek pas mulai tanggapan. Piye kabare sae? Hah. Ah, bapak iso bunder-bunder ayo. Nggih. Sehat tadi? Hah, sehat Mas. Alhamdulillah sehat selalu. Nggih. Anak-anake lah ya sami sukses di sekolah. Iya, sukses alhamdulillah berkat doa saya. Loh, saya ini ibu yang sangat solehah loh untuk anak-anak saya. Doa saya tuh tembus langit ketujuh. Wah iya. Iya. Tembus langit 7 bablah ning neraka jahanam. Ayo, aku yang ngono iki ditiru karo mahasiswaku lho. Saiki mahasiswa anggere patetan hastrin sritinon hing pasewakan hanjrah. Ayo. Ayo usume ngangge ha saiki. Hasritinon ngono ya. Haleng-leng ayo. Hamiat ayo nggih. Ela-ela terus. Ya, karyanipun Bapak Tet Sutejo. Nggih. Jadi sak bisa-bisa mung diliki karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut diatur iki karyane iki ngono. Tet Sutejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ae. Pokoke anggere kok jalu bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek cepo-cepo ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo ngendudhahe mutiara mumpung sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo coba. Triya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Heeh, jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ayo. Senengane karo kanca kaya. Tapi lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wong sesuk do ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik ning ngarep komputer. Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer gak SPJ. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin, putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk.
Beke sapa Kang? Mestine ana sing duwe mas. Iki piye? Beke sapa Kang? Iki beke sapa Kang? Iki beke sapa? Iki piye? Beke sapa Kang? Mestine ana sing duwe yo mas. Iki piye? Beke sapa Kang? Mestine ana sing duwe sapa? Kita sapa yo? Oleh Pak Proten. Iki beke sapa? Iki sapa? Kang Lintang. Pun Pak. Ampun. Bengok kaya ning lapangan ora. Wah, apik temenanan iki. Ayo ngono kuwi. Toh. Ah, seneng banget aku. Seneng. Para nyata. Ya. Ken iki sayu anakku wedok ya deh. Kene nduk. Bocah kaya. Ya, dan ora ngira mbiyen nalika kelas 2 SD melu Madangkara mbiyen saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Ha iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kali Niken. Lho kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Ya iya dek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya. Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyu? Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe Nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat nggo cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Pak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo, sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ha ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh, nggih. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Terus Kula dadi dalange. Dalang. Oke, nggih. Aku malah seneng. Ya, coba kaya apa? Ayo pergi. Dalang tekan pergi ora. Duh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantelan mic kok semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kula salam. ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan soleh. Terus wisuda jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Goleki, Pak. Mulai apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Sama. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok. Kuwi. Nggih. Bismillah.
Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, wis dok-dok omong kae. Wayange ngomong. Nah. Carane nyekel jempol ae, Pak. Hah? Iki lek anek lengkai nang kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap-siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, meja ya apa. Ndedok riyen, Pak. Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak. Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing rupa gemelon boleh. Isine kang gara-gara suluk, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang koro-koro. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salidri. Bumi langit gonjang-ganjing. Para pekang kang pratala. Lindu ping 7 sahari. Amap kang jalan idi. Pati hambantusi. Serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajang kang Goro-goro. Awamu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya. Niku kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Dah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gonto Supono alias Degleng ngono. Nggih. Ngono ya omong. Petruk ya omong karo Petruke Gareng. pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu. Iki menduan iki gedang goreng kaya. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, iya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Hei. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Lah jenengan ten mriko, Pak. Hah? Jenengan ten mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ya aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gede, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngedeg nih Bu Kesi lah gitu. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala, kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah, Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora Niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus.
Piye anakmu piye iki, Bu? Aja bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah. Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, Nake. Niki enten yatra kedap. Enten Kae. titipan yatra. Kuwi ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Niki kenapa nih? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Lek alus sih lungguh. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jajan. Iki yatrane Bu Bulusi Bulus. Jantra. Ngono ijan lho. Suwira ketemu mangan ngalem yo njaluk kon dulang. Jan koyo cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lha dalah. Apa? Tak Ah, temani. kuwi. Wis kene. Atur suwun nggih. Lah angel to, dalang angel to. Angel. Oke. Iki misalkan kula anu Mas Petro duete kali anu sinden kondang niki salindri parang Mas Gareng. Niki kan salindri tasik pipis wau. Oh, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupuro nggih. Weh, Kok sapa eneng jineman Mangkupura? Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira sinden bisu. Wau, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Heeh. Bu, Bugar. kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet, kalih Bugong. Nggih. Niki bawi, Nggih, Bawi. damel bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku tadi penonton usul. Banyuwangen. Banyuwangen. Penyumping ki ra melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request mirengaken, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yuh, sindene bawa ngombe kopi. Enak men. Cepane akeh ya, Pak. Oh, iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan Heeh, niki. engko turah akeh tak go mulih. Mambiat maya Belambiangan. Larang kocok. Ngene iki sindenmu ora langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Buanter kayak pas Kupingku nganti nging ngono lho. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung mlakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih. Sewu. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budhak, Bu. Yo. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuwa. kok asu suarane. Mboten damel suarane. Duwen nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng Sebu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Heh? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Iki tambah-tambahan, Ibu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki mung sing duet karo awakmu lintang asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan?
Niki kang Oh, mriki. nggih. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Dahange kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan kenang wetan sagara. Oh, dalange celutak. Gareng areng uyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok duyuwi ora entuk. Pak Tuling kok duyuwi. Laran kedah ala sangkar. Ayo Mas. Laran kedah ala sangkar. Nage-nage iya. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los tak los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi. Bagonge separuh sumbing. Mak Bagong, mak jenggleng. Lah separuh sumbing iki suarane piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemangnya nyo. Ya. Ya ayo Mbok Lukli. Ayo. Ido. Ayo nyui. Aku nek nuwi ora enak-enak lho. Wingi momoke kok nyang Nyemang lho. Wis Nyemang ing ame Banyuwangi ngono. Lah iya kuwi sumbing jejer Ngamartana piye lho kowe? Adikku iki wedhuk loro wae opo. Niki nyanyine nggih bindeng. Ora nganggo. Hang kalian belambiangan. Belambangan Bagong enak-enak belambiangan ger. Mumbul Gong. Ndolok. Ya. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. Kok malih mari mboten miteng? Iki anu iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tetno. Oh, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan. Nyak non nona berarti rusak lagu ngono ya. Ayo. Lho ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari
Cahya. Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus ade ganti, gantian. Oh, ngoten. Oh, oke. Dadi nek suasanane sik. Ayo Cano. Cano. Jelalit napa nama gerejakan? Gerejakan. Gerejakan. Nantang deh, nantang. Nonton. Ayo. Ya. Oke. Yuk. Kerajakan
Aja lenggah sik terakhir. Nggih. Ya ditambahi loro Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke lho. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Gitter Sumilir. Ayo, berempat merah-merah jambu. Ayo, kayak apa lho? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Ayo. Yo, diaturake yo. Gitter Sumilir yo to, nggih tutupan dados. Terima kasih bergabung sampai pagi hari ini.
biasa. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, Pak. Matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Niken, Mbak Winong, Mbak Birgita. Sok sowan nganjuk neh insyaallah tanggal 17 terus. Ya, bintang tamu insyaallah Niken Salindri neh 17 November. Ora, Desember. Ora. Lah, Januari. Neng Pandian Gundang Nganjuk Kampung Baru. Ya. Selamat sukses untuk pepunden kula Bapak Totok sak kula wangsa Pak Lurah. Mugi-mugi rahayu kang tinemu basuki kang kaesti sembodo kang jinangka. Para besang semara bangun Semara bangun sapatumpo